menghitung dari kitab Primbon kitab 10 kitab 5 tentang pernikahan adat Jawa. Kotane pengantin lanang utawa wadon dene kebo banjur dibagi 10 utawa 7 turai ana ateman luwih saka 7. Menawa kebagi 10 turai luwih saka 7 banjur kebagi 7 maka turane ati ketemu ning potongan umpama pengantin lanang wetone Rebo Pahing kang wadon luwih pon neptune ana 7 ditambah 9 ditambah 8 ditambah 7 sama dengan 31 kebagi 10 turah siji ketemu 7 wasisi 10 yen turah loro tunggak semi cepak rezekine yen turah telu satriya wibowo oleh kamulyan lan keluhuran yen turah papat sumur sinoba dadi pengsening kepinteran yen turah 5 satriya wirang nandang cita-cita kawirangan isyarat panlake ngetokake getih umpama golek ayam yen turah 6 bumi kapetak petengan aten nanging pabrik ing gawe kuat nandang loro lopo resikan isyarat panulake yen turah 7 metu katiup angin nandang popo citraka kabeh karepe ora dadi kerep ngalih omah isyarat panulake ngabul-ngabul lemah. Jangan lupa like, komen, subscribe, dan bunyi lonceng. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.